sampean nyekseni dhewe kulino sapa Jawa Timur Mas Jo Klidik. Leres. Kulino melu dalang-dalang sing ana Jawa Timur kono nek wanci gara-gara ki penontone sampun telas karek sing di omah tok. Lah saestu kok Mas. Ning bareng ning kene sampean pirsani dhewe. Nggih. Bareng ngawuh. Acung jempol luar biasa. Nyatanipun nggih tasik panggah kados kala wau kok. Nggih, tidak ada perubahan sama sekali. Mboten wonten perubahan menapa kemawon nanging nggih nika ingkang luar biasa Mas. Apa sing luar biasa? Wah, penonton niku gatekke teng wayang tenan. Heeh. Dadi cara pengakuan kok dalu niki luar biasa. Heeh. Ingkang mirsani nyatanipun kala wau kula kinten nggih sampun tindak kondur sedaya. Heeh. Nyatanipun nggih tasik jangkep. Ngenteni sampeyan. Lho, mboten nggih kali panjenengan napa? Lah iya karo wong. Lah nggih kok napa artine dagelan tanpa enten dalang? Heeh. Oh niki panggung panjenengan. Oh iya, heeh. Nika ingkang mirsani wonten wingking nggih luar biasa. Nggih. Tur niki jan konsisten. Konsistennya perkara Para peladenipun jan wah elok. oh nek kene ngarani sinoman. Sinoman nggih. Oh, sinomane kene piye? Sinomane kene elok elok piye? Jan jas pokoke luar biasa. Lah nyambut gawe piye? Mantap. Mantap. Cak cak. Wah nika tak kalau wau teng Inggil wis napa-napa didake kok. Heeh. Niki wae sing terakhir bubur. Heeh. Bubur jangan. Heeh. Waduh kangene ra. Niki kaken bubur nganti angel tangine. Dia mergo kaken bubur niki ngoten. Mula ngeten iki enten daerah Jawa Timur gen-genan Mas. Gen-genan. Nggih. Gen kula nu ngeten. Ngapa? Wayang rung mulai nu sajen wis ilang kabeh ngeten. Lho. Kok iso ilang iki? Iki lah saking nggon-nggonan Pak. Biasane sajene langgun ngarep dalang. Tengah jam. Heeh. Niku rung dalang rung munggahnu pun telas sedaya. Nyanti kuwi. Ha iki digawani wong-wong niku tok. Oh. Bapak kula maratuwa nu dek mayang. Oh, Pak Sentro. Enak-enake mayang nu guwedhange dijikuhi wong-wong mendem niku. Oh. Gedang teng arep lho. Ning ngarepe nek Ini alah diaturi. nang kok. jupuk piye? Ha dirogo kenging nika. Heeh. Kula penjelak mesti diparingi samping. Ha. Anu simpingan ngoten. Ah iya. Rika mboten. Ora. Wis ketok mloho king mburi ngoten. Heeh. Gedange dijipuk saking kentekan gedang. Heeh. Lah kok enek bapak nggawa anake kan gedange sik sitok ndang jipuken. Heeh. Lho kok bapak pas mayang lho langsung semaput, Pak. Kok iso semamput? Biyatek sak pol-pole ya. Piye? Dibetot. Gedange pake ketut. Bener maksud ngono. Akeh geblak semaput, Pak. Saking leh nggon-gonan. Heeh. Mula penonton niku sok kala sing ngeten iki kesuksesan pentas itu tergantung dari penonton. Betul. Apa artinya panggung mewah, pagelaran bagus, spektakuler, tanpa dukungan dari penonton yang hebat tidak ada artinya. Betul. Mula kesuksesan pentas itu didukung oleh penonton yang luar biasa. Iya, nggih. Ngoten lho. Arep ana penonton nek dalange apik, lek ora enek sing nanggap. Ah, merongos. Lah iya. Jadi telu-telune dadi siji, penanggap, pelaku seni karo penikmat seni utawa penonton. Sekawan. Wis apa, Pak? Penonton, penanggap, pelaku seni kalih penggolek debok. Apa? Penggolek debok. Kok iso penggolek debok? Lah nek sing golek debok bosok lho mungkin. Wow. Dicepke sapa? Ane lah yo enek cara to. Enek cara paling ndak yo balik zaman biyen melih. Nganggo anu kae. Damen. Damen niku. Nek damen rano gawe apa? Yo kita kembali ke zaman modern. Apa? Styrofoam, gabus. Weh ya. Nek styrofoam ndak ada terus pakai apa? Ya sinden loro kok mengkoncepne kono. Ayo mesake sing dhewe kok mangsa. Sinden kok kon murut dicepi wayang, Mbok. Cuma dicepi wayang dicepi liyane. Mboten dicepi wayang sing Nek sing kudu dieling-eling ngeten Mas. Apa, Jo? Panjenengan niku lak marifat wayang. Pemimpin pedalangan. Niki wong nangganu sok kala ngeten, ping delok wayang, ngrungokke gamelan, nikmati suarane sinden. Ning janipun mboten ngoten. Lah piye? Kenapa Pak Mas Mas Dim niku seneng wayang? Ngapa sebabnya? Mergo ngerti rasane gamelan. Gamelan niku jarwa dosaipun lak gawe amaling liyan. Mula tembunge gamelan, gawe amaling liyan. Nek cara Inggris game karo len. Game itu permainan. Permainan, len iki garis. Jadi ada notasinya. Notasinya di bergaris-garis. Mula yen nggon ngeten niki aja disawang wong mirsani niku ming wujude ming bonang gender slentem kenong kenong niku pun disawang niki pirati gamelan ning wonten werdinipun ana tegese wah wonten to oh gamelan ku ana tegese nggih
dimulai saka wiwit cilik. Apa? Nika iso diarani peking. Peking. Nek cara kene slinti, nek cara kono peking. Peking. Heeh. Peking menika jarwa dosaipun aja nganti sumpek pikiran tinimbang marake koming. Heeh. Kula tembunge peking. Heeh. Rika melih napa? Saron. Saron aja seneng nasar ndak bakale kemeron. Heeh. Niki wong niku kudu fokus tatap ke depan. Selanjutnya demung. Demung ngadepi apa wae pikiran kudu adem mesti ndang rampung. Weh. Gambang kuwi saka tembung dadi menungso aja sok gampangake liyan. So ndak dimen digampangake. Aja sok kulino nyepelekne ndak disepelekne. Nah niku, Pak. Bonang aja kelebon barang sing ora wenang. Yen dudu weke ya aja dirih. Oh iya. Sentelem. Selentem. Lambemu mbok dibenake. Selentem. Heeh. Selentem nika aja slencok ing tembung. Yen iya ya ya yen ora ya ora ajining diri saka lati, ajining awak gumantung saka tumindak, ajining raga gumantung saka busana. Gender tegen olehmu sesender. Yen wis dadi umat aja lali ninggalke salat, punya lidah yang bacalah Al-Fatihah karena itu membawa berkah dan barokah. Kendang kuwi aja sok seneng tendang-tendangan. Ayo tanamkan jiwa persatuan dan kesatuan untuk menjaga NKRI Indonesia Sakti. Indonesia Pancasila Sakti. Kenong ken eling nang donya. Sing diarani menungso ki menus-menus kebaing dosa. Mula elinga ning donya. Apa jasane? Rebab kuwi sing diarep-arep mung abab. Siter kuwi nek siset mesti dadi wong pinter. Lho, manajemen, Bos. Jidor aja seneng nyicip bakale ndak tledor. Kudu gumolong nyawiji. Ecek-ecek. Matane nyapa gek mbok kowe kuwi ra maido cek kowe kudu iso lho kowe jok ecek-ecek iki saka tembung dadi wong ki aja ecek tegese ecek ki wedi ana basa ecek kowe oh iya wedi kowe dadi yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani heeh kae jazz apa so? Cek-cek kayak jazz kan? Ayo, kudu pinter kaya adikmu lho. Jazz. Kowe luwih tuwek lho, kudu luwih cerdas lho. Jazz iki apa? Jazz menika genre musik sing elegan utawa sing elit. Heeh. Dadi insyaallah jazz ini salah satu bahwasanya menunjukkan keelitan dalam hidup berbudaya itu harus diutamakan. Kelir kok rupane putih. Putih ki resik ki suci. Jadi kesucian dalam awake dhewe mengemban amanah di dunia ini harus bersih dan suci. Iki sing dijajah jenenge Waranggana. Waranggana pundi wae? Waranggana. Iki Waranggana. Sinden dalang yoga. Sinden. Heeh, beda ya. Oh nek enten sing arani sinden. Enten. Sinden ki sikile ditekuk sinambi senden. Oh iya iso. Ya, senden. Tegese senden ki sikile tekuk senden ing tungkat. Ana sing aran sinden, ana sing aran Waranggana. Waranggana ki saka tembung warang ki warangan. Warangan ki ungkal. Nggono ki nggone wis ana. Tapi dia pengen ngungkal nggone ya ning kene iki. Oh ngono ya. Iya, tegese ngungkal paling ngungkal paling abot ki ungkal rasa, Pak. Heeh. Dadi penonton sampe nimbane ki dungkal rasane aja sampe keguh karo wong ayu sing kaya ngene, paribasane ayu-ayu ora ana liya ya mung bojone ati sing ning omah. Iki ana yoga. Yoga ki yasa. Yasa ki gawe go ki gotong royong. Dadi gawe kekompakan kebersamaan itu harus diutamakan. Kegotong royongan. Iya, ana sing ngarani yoga uga pengrawit. Pengrawit ki pengangen-angen kang irit. Dadi yen dadi yoga laris kaya ngene ki harus bisa irit mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Aja sok brul-brul tanggapan rame tapi kita harus ingat bahwasanya sing biyen pandemi sing kaya ngono kuwi menjadi pengalaman hidup dalam hidup bermasyarakat dan berkeluarga. Mulane yen rame kaya ngene iki kudu nyelengi. Lho, ya apik lho. Berarti kowe iso ngarani yoga ya pengrawit. Iya, pengrawit. Sinden ya waranggana. Waranggana. Yen dalang apa dalang tok? Dalang menika dalang ki ngudal piwulang. Oh. Yen ana sing ngarani sinden, ana sing ngarani waranggana, ana sing ngarani yoga, sing ngarani pengrawit. Dalang kuwi ana sing ngarani teng-teng cerit. Kok dalang ki ya apik lho kok mesti gawe teng-teng cerit kuwi tenguk-tenguk karo cerita.
Oh, disingkat, Mas. Teng cerit. Oh, singkatan to kuwi. Teng cerit. Wes aku pikir aku ning endi-endi teng. Ane lak yo malah kajen yoga karo Waranggana to. Lho, iya, iya. Lho, lah Ibu Waranggana kok pun rawuh. Lho. Paduh, nika Bapak Pira Pradangga, Bapak pengrawit rawuh. Syukur rawuh Bapak teng cerit. Lho ora kepenak to kuwi. Ambek Pak Dalang ngono kuwi ngopo to kok iso. Maksudnya iki arti sebuah nama dalang ya ono sing nggone teng cerit. Oh ya ngono ya. Ibat lho niki. Heeh. Niki ngen pemanggihipun luar biasa kok, Mas. Wah, Penemunipun cacek kok. Iya, dah cerdas. Pripun jajak. Pokoke Kartosuro hebat. Heeh. Berarti tapen. Kuwi, Pak. Tlatah Tapen. Nah, Tapen Ngadirejo. Ngadirejo istimewa. Nah, Kopen. Kopen istimewa, mudah-mudahan penonton yang hadir pada malam hari ini kabeh doke bila ini cedak rezeki. amin. Amin, Pak. Ya, tembang lawas ingkang dangu mboten dipun ngelaken. Napa, Mas? Lho kalau nyen larasipun napa minggah? Oh, Slindro. Oh, Slindro to. Kok pelok. Oh, cek rong genep nyawamu. Oke. Kuping kula ngerti kowe. Ya gen selamat kabeh di Solawati to, Mas. Oh, nggih lho, Mas. Oke. Di Solawati no gen selamat kabeh. Ting daleme Pak. Heeh. Ting daleme Masdi ning dhuwur peh sisir apa, Pak. Isis piye? Ya ngene silir-silir. Oh iya. Ngisor nek tipine, dhuwur nek tipine jeding kayak TV ya niki, Pak. Kamar mandi kayak TV. Nggih. Jeding. Jedinge mahmu kene ra ngerti jeding, kamar mandi. Kamar mandi. Violet. Taliet, nggih taliet. Kolah. Lah wong niki kok ngerti. Kolah, Pak. Lah jan omah niki menjadi inspirasi, Pak. Cir kula omah kula ya tingkat ngeten iki tapi 5, Pak. Wah. Tingkat Tingkat 5. Tingkat 5. Dadi ben nggih kula lah ngene pasti lah ombo, nggih kula lemah kan cilik, Pak. Papat musuh pitu lah omah kula. Hah? Ajeng kula tingkat kan dadi tingkat 7 itu menjadi berfungsi semuanya. Hah? Engko gek keluargamu pira tau sithik wae kok. Ya keluargaku ya sithik tapi kan ya beda akeh ngono. Heeh. Ya tinggi sari garasi. Lantai ning dhuwur niki ruang tamu. Terus niki ruang keluarga. Lantai 3 ruang keluarga ya. Anak-anak nggo mainan. Oh, ruang khusus Ya, mainan. kene kamar. Oh, kuwi wis 5 lho kuwi. 5. Terus dhuwur dhewe kayaknya jeding, Pak. Kolah. Kamar mandi. Kamar mandi. Kudune kamar mandi ki yo cedhak ngisor wae. Oh, lek ngisor engko ya dhuwur ki sing fungsine rada anu pena. Lah kok mbok keke dhuwur ki ngopo? Dhuwur paralelnya tengah, Pak. Samping pojokan. Paralelnya kayak tengah kayak sokong. Paralon kamar mandi wi. Tengah gitu. Nanti ge sokong ngoten kok. Putih, transparan. Transparan. Bening lho. Bahaya. Lah kuwi nek tamu terus piye kuwi? Jadi Pak celorot. Kowe iki ora munggah. Kowe iki mare anu, Mas. Niki anu. Arsiteknya salah, Mas. Arsiteknya salah. Wong bangun omah kuwi kudu bekerja sama dengan 3 aparatur negara. Apa kuwi? Nggih. Niki kedah dipun anu pelajari. Wong gawe omah ki berurusan dengan harus ada komunikasi antara 3 aparatur negara. Apa kuwi? TNI. TNI. 1 Angkatan Udara. Loro Angkatan Darat. Sing ketelu Angkatan Laut. Hubungane kali omah. Wong iki nek siji kudu gawe omah sing terutama kudulah Angkatan Udara. Kok iso? Gawe omah kudu gawe ventilasi. Rongga-rongga rumah itu harus ada. Penting angine. Sirkulasi udara itu harus ada. Ngoten mulane bekerja sama dengan Angkatan Udara. Angkatan Darat. Angkatan Darat wong gawe omah kudu ning dhuwur daratan. Mula daratan mula bekerja sama dengan Angkatan Darat. Angkatan Laut. Yang ketiga Angkatan Laut kuwi berhubungan karo banyu. Wong gawe omah kuwi kudu duwe nggon gawe banyu. Betul. Mula hubungane karo Angkatan Laut. Kok nek nganti ora enek banyune, nggonmu kon dhuwur celorot terus ora enek banyune, mandek ning tengah-tengah. Bayuh, lah pra yo dipoto indah to. Rumangsamu gawe Coba, anu kali selawatan kali Mbak Lusiman. Ayo, selawatan ini. Aja. Selawatan kali Mbak Lusiman. Ya, apa? Ya, coba, ayo, Cok. Salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ana
kembang melati kembange menur kula namung derek memuji mugi masti panjang umur salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin ana kembange glagah kembange kamboja mugi-mugi dateng ibu yah ing benjangipun minggah suwarga salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin matur nuwun dumateng Pak Sukiti sampun paring rejeki mugi-mugi Gusti amberkahi Pak Sukiti tambah rejeki Amin. salatullah matur nuwun penonton sedaya ingkang sampun tresna budaya mugi-mugi panjenengan sedaya kula dongake ahli suwarga Amin. salatullah Mas Kluduk ya gilirannya sampean Aku Mbak Lucy wis jog klitik wis saged dijak kluthuk. nggih matur suwun aduh mateng tukang syuting Loh, tukang syuting. dokumentasi itu memang penting bisa ya muga-muga mulih ora dipiting karang rezekine buat keluarga itu penting selalu Iya. terima kasih Mas Misdi sekeluarga ya ingkang sampun cinta budaya kita semua hanya bisa berdoa mudah-mudahan jaya selamanya Amin. matur nuwun sedaya keluarga besar ayo Sar matur nuwun sedaya keluarga besar insya Allah ora bakal kesasar yen disawang kabeh sregep ikhtiar insya Allah dadi piantun sing sabar iso ki ya Heeh. iso lho Mas ya. bengi iki ndereke dalang ki kangko ayo Kangko iki Ayo. iki Kangko Ya, bengi iki main ning Kartosuro pas. bayarane pira-pira ditampa lan Mbak Lucy
nderek ngrembaka. Iso ki ya. Iki sing rawuh kan ora Iya, iya. para pini sepuh. Iya, iya. Tapi lihatlah anak muda-muda yang sangat membanggakan. Contohnya. Dari tadi mersani wayang, lakon wayang, bertepuk tangan luar biasa antusiasnya. Kudu mbok kirimi. Kirimi apa wong kene urung itu kiriman kok sok. Kirimi salam lewat lagu. Kirimi tembang. Lah iya to. Jajal. Anu. Heeh. Matur nuwun kagem para pemuda. Ngono apa terus ke? Piye? Ayo kowe lho. Apa? Saya salut muda-muda sekarang. Ayo. Sekarang. Ayo. Saya salut muda-mudi sekarang. Ya ini. Tresno budaya niate ra arang-arang. Asik. Yen disawang bocahe bagus regep sembayang. Barang. Oh. Apa iki? Dan Ayo. Yo, apa saja? Ayo po pikir. Yen disawang ketok sregep sembayang. Insya Allah. Yo, apa iki? Insya Allah, apa aja? Karo keluar Insya Allah. di pacar Karo, disayang, iya ya kuwi. keluarganya disayang. Ya ya. Ayo jajal. Insya Allah budaya tetep disayang. Mergo bocah-bocah iki bocah-bocah budaya. Oh ngono. Ana cah isi, ana cah SMKI. Wah apik lho, iso lho Mas, iso lho. Pamane struktur ke pemerintahan iso ya? Bisa no. Iso iki Mas. Saka bupati, saka anu ya iso. Bisa, ya? Iya iya. Pak Gubernur dibantu Pak Bupati. Pembangunan merata di sana sini. Ah. Kerja keras sudah banyak terbukti. Iya. Jalan rusak sekarang sudah ditandani. Iso lho tipe dewangi iki bayaranmu paro karo kuwi. Ora mungkin. Lho kok piye to? Sentek bayaranku. Pak Bupati dibantu Bapak Camat. Oh, model nih. Bapak Camat memang pejabat terhormat. Menyampaikan aspirasi masyarakat. Mudah-mudahan Pak Camat bermanfaat. Bapak Camat dibantu Bapak Lurah. Yang berat untuk mengemban amanah. Harus teliti ngurusi surat nikah. Masyarakat ojo nganti susah. Apik lho. Ya. Bapak Lurah dibantu Bapak RT mung sithik bayarane. yen disawang kok abot lo gaweane. Yang penting RT RW jangan patah semangate. Bisa ya. RT RW dibantu juru kunci. Ayo. Juru kunci bagian ngurus wong mati. Ayo. Ayen bendina ora petuk wong mati. Ya. Marane omahmu merhabamu dipateni. Elek tenan to kuwi. Contonge mesti ning sarake dulur to kuwi. Ha iya. Ngono ora penak lho. Ngono pamane. Pamane. Mbak Lucy. Repote iku yen dadi sinden. Model. Nyambut gawe bengi penting salate ra leren. Nah. Ana sinden jenenge Mbak Lucy. Senajan Mbak Lucy kino ya sregep ngaji. Pas. Repote aku yen dadi dalang. Nah. Nyambut gawe mulih isuk terus sembahyang. Ana dalang jenenge dalang kangko. Dalang iki pancen wis kondang kaloka. Iso ki Bisa ya. repote iku yen Dadi kendang. yoga kendang Kok jae. cek blakmer Oh. tukang kendang Oh, iya, ngono iya. ya.
repot iku yen yen dadi yoga. ayo Senajan enom solate wis genep 5. ala kek tukang kendang ana yoga Jenenge tukang kendang Bocahe enom Iya. ora lali sembahyang. bisa ki coklitik niku lak nami kula Dagelan asli kowe asli Ponorogo. aku rene mas ya melu ndedonga Muga-muga sing melek besok ahli suwarga. bisa lho jenengmu apike jo kluthuk wae ayo Kancaku nuntun Honda, aku nuntun cempe. tanggamu mangan iwak Aku mangan tempe. tanggamu mangan endok Aku mangan ndokku dhewe. sampai gunake lho ya. ngono Mbak Lucy ngono Mbak Lucy Maksud gue Para remaja. kan yo mosok salah omongan gue. Aku mangan ndokku dhewe. Lah aku tuku tempe sapa? Tempeku toh. Aku tuku tahu. Tahu dhewe. Lah iya, lah aku tuku ndok. Ndokmu Lah dhewe. ya ndokku. Nyapa sampean protes. Pengen ya? Lek pengen tak kasih satu. Ndok pitemu dhewe ngono lho maksudnya. Lah iya toh. Kan kedawan lho. Ndok. Pitekku dhewe. kowe nek dhewe kuwi 1 dapat 2 lho Wernia Kok iso? Ya. Amin. Amin. mau ki gak iso Ya, Mas. Ya, pokoknya mungkin sedikit mau gegojekan, Mas. Nggih. Wah, luar biasa pokoknya antusias penonton. Mbak yo. Keres. Iki sing iki ana Mas Denko iki Pak iki lawan. Iki yen ra sampean nggih sing gending sing agresif. Wah, oh ya kepenak saya nek cara Banyuwangenan Denko Nggih, Mas Denko ya, seperti Zuzu. Namanya merek Oke. Zuzu. Loh, Denko. sampean ngomong susu ki apa ngerti susu Kayak merek susu. susu itu Susu itu yang putih itu loh. loh Apa? tahu susu Tahu. susu itu ada berapa macam Ada bermacam-macam. ada berapa jenis Loro. Oke. Susu bubuk, susu cair, ngono tok. Susu ki nek kuwi tok. Susu ki ada 2, Ayo. dimanapun tempat ada susu bubuk, susu cair ngono. Kok iso? goblok kira Lah apa? susu ki enek telu Kuwi apa kok iso? susu bubuk Terus susu cair terus susu atos lho kok iso? Kok kuwi- susu bubuk ki ya kaya Denko bubuk Ya. Ya, susu cair. cair Indomilk Asi, asi susu atos. Susu atos. kayak Suzuki pakai parkir kayak muten kenal pote atos Aku jangan dredeg. Salah. hei ngopo Apa? Bener ki susu ki nek 4. lah kok sakit Susu bubuk, susu cair, susu atos karo susu lorek. ora ana susu lorek Enak susu lorek. Apa? Susu bar dikerok iki lorek. oh ada bojomu lorek kok iso ngono Gue langsung oh. ya bener susu loro kuwi lho Mas Denko. akhirnya ya bingung kok. Ya. cara Jawa Barat apa cara Banyuwangen Mbak Lucy? Banyuwangen mboten. Banyuwangen. Nggih. wah Nek Banyuwangen ngono ganti kancane karo Mbak Dita sing asli saka Banyuwangi. Iya. Jawa Timur punya. Jawa Timur. Nah, tetok ciri khasnya kok sing bawani Mbak Baik. Dita karo Mbak Lucy jos. Nah, aduh. Iya, ini lencir kuning meni-meni. Nggih. Nah. Iki mantuku Mbak Lus iki. Oh, gitu. Nggih. bah ngerti ngono dadi anakmu aku Lah ngopo? lah mbok mantok Dadi kurang kok? ora sih Ora ya wis. Sita Ya alhamdulillah lah. Pundi Mas Denko? diambang-ambang Niki lho, Mbak Ya wis Dita. Mbak Dita. Bojomu ya. wah iya waduh Bojone kluthuk ya kok. kene Bu Klitik karo Pak Klitik kene Heeh. kono anu Pak Kangko kali Bu Kangko nggih Oh nggih. Pak Klitik kali Bu Klitik kersanipun sesandingan anu Pak Kluthuk kali Bulu Kutuk mau Pancen bojoku iki termasuk kutuk benguk. lah kowe kok ora trimo iki kepiye to lane aku Oh, ya. ayo kok kono apa kowe kok kono Ya pas to. kok Chandra kepenak Oh, sugih rawuh. Ah, iki. Loh, Pak Kritik. iki Kalau sinten? kali Bu Klitik Alah kalau begitu kayak gimana? nggih Pak Kangko. Oke. Sama siapa? Oh, kali bukan kok. waduh Pak Kluthuk Halo. lah ngajak sinten Sama Blue Kuduk. ora penak Puas. Jadi kira sing susu lorak ya biasa. ngomong ora percaya Tak, mantu alhamdulillah dadi mantune. ya ampun Dik nek mul dian Pripun? kaya sukses ya Lah, ngene pripun? langsing ini pik
Saya mboten. Apik, ya sakmene iki body-body sing Mas. setengah-setengah ya. Kenapa? Aku ya langsing ta, Mas. Awakmu rasa diet, ndek ngi korban bareng diet awakmu cilik ndas malah gede. Aku Ya cokolan Marian. Barang foto keluarga malah kaya lilin ning gone bak. Nek mlaku piye? Rene. Ono to? Mbak Dita lu dikancani Mas Kriti. Aku ki ya doang. Nandi. Yo nek kene iki yo. Loh, siapa nggo ada HP berapa sih kowe? Oh, lemak gitu. Kowe iki bojomu kurang pengalaman. Bojoku dek iki tak seneni. Dik, tumbas baju ora usah enek sak ning kene. Aku ngebel sampean bingung ora tau kenek, gak tau konek. Jaringane ora tau enek kok. Lha apa? Lah mesti disaki ning kene. Lah kok iso? Lha kepiye to? Ora enek jaringane. Gak enek sinyal, bojoku ngesaki ning kene. Lah iya nyapa? Lho sebab iki melewati daerah pegunungan. Sinyal sulit. Lah nek kira tau nggo HP, Ayo. kok main dinding gon, sing nggo HP mesti aku. Lah ngep Tak saiki ning kene. Walaupun dimanapun tempat sinyal pasti ada. sebabe. Landing tower kan jos. Sakem. Aware apa sik urip. Loh, urip. Kan kartunya kan merpati loh. Simpati karo Tak jengling ya, Dik. Ya. Jajal. Dadi jegleng no cara manjangane nek jenglengane kok. Saged. Ya. Mambiat ngono kae ya. Es ngono. Mambiat mayone man. Weh, ayo weh. Mas, aku yo pengen dijenggleng ngono kuwi lho. Urung nembang sik lah kan jengleng. Aku celintisan. Sinyalnya kadung kuat ya. Suarande gandeng belambiangan. Nyapa nek angop ndek wae. Ora angop. Kowe iki kok iso angop dadak kemaki gawe iringan. Anggap matamu. Tak kira tak. Ya. Nak. Permen langsung kolu. Bocah ten ora yo ora tetrot. Pas mau permen Kowe iki yo ngono. Kerja kemot permen. permennya atau langsung malang nih gitu. Sabar ya Mas ya. Iya. Aja demok gini. Lah piye ta? Aku lembut demok gini gandul piye. Iki mau wis Nyaram biai. Matangi lho. Wis Matane bojone ning kene kok karo tanggane. Enak-enak dan ngono lho. iya. Nek Nusantara. Ayo. Wih, nak. Ngene iki lho Mas, pena. Iso ora? Kowe iki Nyapa penak kok karo aku? Ya kuwi bojomu kuwi omong ngono kok omong Yo aku. kae lho jenglengan. Padung pengen ingin tak enek ta kowe. Lah kan kudune sampeyan ki bojone ning kene yo ngadep iki nyapa? Lah kita mbok teparuh ngejak ngomong-ngomongan. Padha ae Kowe bojone. iki yo ngono kok iso. Lah piye to Mas? Kok malah omongan Lah karo nyapa aku. mbok tawane bregul sitok iki. Oh keliru to. Yo keliru kok iso. Ini ki penak masamu. Masamu aku pengen ngomong kowe sorry. Asine ku yo pengen ngono lho. Eh, Yo. eh. Tak ngadep bojone. Bojoku denge pengen apa sembar ya tukokne ning gone aplikasi Shopee. Nyatane yo semangat lipen kok Shopee, alis kok Shopee. Alah dadi nek kaya ngono kuwi. Bojoku iki Shopee tak tak gelem. Nek kita tukone ning gone aplikasi Ladalah. Lazada. Lazada. Ladalah cengelmu kuwi. Lah yo tekon iki barang ndak sesuai karo angan-angan lah kok bukan Ladalah. Aku tuh kok anu kan lho Mas,
sing mripate iso abang ijo kalau Mas soplen. Tak kok soplen. Soplen. Wis tak bahasa putih lan putih. Kok putih kok? Lek motoku pecelan. Putih kan foto keluarga malah kaya kuntilanak. Mas kuwi lho Mas bojone tanggane ku lho kalunge apik aku mbok ditukokke. Wae, kok gulumu tak kalungi arit. Bongkol. Bojone kepiye lho? Tak romantis ya, Dik. Nggih. Tak jemring ya sayang. Cantik kan sanesu. Kok tukokno badiat Mas. Sesuk tak tumbaske sepatu anu ya sing limited edition ya. Nggih. Biar kakimu kelihatan nanti tak ambilkan sepatu yang transparan. Oh. Karena jarimu kan sensual. Oh iya. Mas, aku tukokno sepatu sing taraca transparan. Alah. Sing bening kan lho. Sikilmu kaya sikil bebek. Aja ngono lho, karo bojone kowe apapun wujude iki diterima. Ya santai wae sikilmu kok bundel kresek. Tentang Oh, mati. medhok. Ya. Nganti. Loh, tak jemring. Banyu. Piye? Lah, aku gak sing bagus ngono lho. Aplikasi ladalah. Enggak. Aku tahu tuku. Tuku apa? Jaket. Jaket. Ya, kabusan. Wah, apik lho gambare go dewasa. Terus tak gelo kok sak meni, Mas. Tak kira ladalah iki. Tuku kaos bareng dipoto kok udele ketok. Korban online. Aku harus beli terus lah. 15.000. 15.000 kok njaluk selamat. Tuku kaos lho 15.000 pamer wis ora tinggi udele ketok. Lah kuwi tok sik kaos lho. Wong teko aku Shopee ditekoki untuk pasangan iki piye? Takon nak, lha kok sing teko untuk graji. Untuk sapi sitoto ngene. Ni Banyu mani. Terus kamu peti ya. Gaya irama. Oh, enak kita. Enak. Pokoknya mau kecepet. Gak aku. kecepet gundulmu. Banyuwangi bagian pelosok ngene iki. Wis tuwek. Kon ngopo? Ayo mancing ning kono penak kuwi. Ayo sikilnya. Yo. Ayo dodok ancang-ancang. Sik. Lho, cik. Ancang-ancang sik, dodok. Nah, kurang dodok. Ah, ancang-ancang kurang dodok lah. Nah, terus. Nah, pek. Lho, nyapa kok ngalih? Apa ngendok gitu? Wiki mapak nih sampean iku lho. Oi. Kok ajak-ajak kono piye to? Pinter mesti ngetut ning ngene. Oh iya. Kayak sampean kelek ngumbul gak ping pisan to, Mas? Biasane koyo ping 3 ngono to. Tahu ping 3 sing terakhir gak gelem mudul kok. Cantol lempang. Kono wae kene. Lan kidul sangkar. Idepmu apik pas niki. Di sawang cantik, matanya itu kelihatan serasi dengan idep. Niki lak sing numbaskeun jenengan to, Mas? Lah iya aku ki ngepaske mripat. Nggih. Tukokno to, Mas. Bojone tanggane lho gak hidup ayu lho aku mesti ora ditukokne. Ndeng tak tukon hidup sing rada dawa lek masang kwalik ngono. Masang kudulan njengate ngene to. Njengate kok mudun ngene. Malah kayak korden. Gorden jare. Lah kendeng ini malah ngrepoti to mlaku ning pasar dadak biyak iki. Wis biya hidup kok. Kuwi kan ya ayu mulus mestine iki ya perawatan to, Mas. Bojone iki lho kon mandi susu, Mas. Ngawur ae bojoke tak filler tarik benang Lho, ngono. Mas di filler iku lho. Aja. Apa? Tanggone ak dhewe Yo. Lekti, ndeng tarik benang lah kok tarik ngatale pindah kene. Kenemen. Aja ngeden-ngedeni lho, kuwi Iya. wis di tangan yang hebat. Iya tapi iki nggone sing golek sing murah. Lho, bojoku mbiyen iki gigike ora rapi. Tak catok tak
dikawat dadi rapi. Lho, dipakai Aja dikawat. Iku lek dikawat musim rendeng nek bledek samber lambu bosok. sedang pel. Sinyale gede. Baja kan bahaya ta samber. Baca ya. Hi tak tukokke mas-masan. Lho. Alah. Hi mas-masan. Lho Mas, kuwi berlian kabeh lho sing tinggi iki. Iki kalungku delon. Tak mau. Malah nek tukone kalung ngono ki sakala itu akan memicu kejahatan. Kok iso? Mulai tanggapan Pak sepeda motor jambret gulune pedhot bahaya. Ya ora? Iku malah menunjukkan orang yang tidak sayang terhadap Lho iki istri. wong sugih ngene iki. Suke-suke, tapi itu akan membawa ketidakselamatan dalam istrimu. Lah apa? Lah kowe bojomu. Loh, bojoku aja sampai tak tukang gelang. Mas aja gelang, aja kalung, aja suweng. Lah apa? Untu Mas. Lah nyapa kok untu dadak Mas? Loh, itu akan jauh dari kejahatan. Kowe tahu tuh mau nenek rampok ngowok-ngowok cangkem gak enek. Lah nek ora iso pamer, lah nek bojoku nyekel mic cepet Dik. Pegang mic-nya tangan kiri, lho, ali-aline kita. Gulungmu jajan, lho, kita. Kalungi Mas, permata. Loh, penyanyi gampang ora boleh nyekel mic biasa. Sing penting tawane to. Piye? Sundar lu. Betul tuh ya. Halo. Gila. Mas ya mlaku arep pamer nang tanggane sak RT ya meringis kok ngomah ngono Ya ora iki. apa-apa lek pengen pucet untumu. Ngono iki membuktikan nek si sayang karo Iya, bojone. santai wae. Tak sayang, tak sayang. Ya Ibu Sukidi ka lho. Ngene iki lho Dik, umpama sampean dadi tangan nu aku dadi mic nu aku dadi kabel ya. Mesti kabel kita copne ning micmu. Iso menyatu tresnamu lan tresnaku. Mas. Wah. Pipis. Apa yang pipis ya? Enggak aku. Lah biasanya kok ngosek. Kene iki terus Pak. Yo. Lesehan weh. Ndek ini. Ndek ini Nek suka yang ngono kuwi, buka pirange bojo. Lah ndek ini pas mulai tanggapan lah yang ngono. Lah mundun ke mobil Mas ning ngarep omah. Tak kira lek apa minta lho. Mas. Apa aku santai tadi bari kita aku tak matiin motor sik kok. Iya. Mas. Guyu. Aduh. Enggak apa kuat Mas enggak kuat. Ya. Apa masane kuwi ember lho kok iso. Nek ngono kuwi lho, ngono kuwi jenenge buka pirange wong wadon. Saiki ora enek wong wedok sing piak-piak ora. Ora enek ya. Kowe kerja kaya ngono kuwi, ngono kuwi ngisenke bojomu. Nanti bojomu kaya ngono ki mbok dirawat dikene ning salon. Yo. Tak ning salon malah awakmu metu malah dadi setrum kabel tok. Ayo mbok di sauna, Mas. Di sauna ya bojone tok. Fauna. Sauna. Oh, lah di fauna. Sauna ki medicure minicure. Alah. Sauna iki dilebok ning nggon kuwi ya Mandi uap, mandi uap. Mandi uap ora dikeluki ngono kuwi mulih metu. Alah. Kowe ora ning pinggir pantai, dikeluki malah mateng. Tapi asap mangsamu coba Dik. Ki men. Kaliviat, liviat. Santai ya. Besok kalungmu didol. Piye to ya? Lho, nggo tak bal-balan esuk final jos. Ini Mas, dalam. umpama aku dadi motor sampe dadi apa? Ya aku tadi bensinin loh. Kok iso? Motor naik bensin tidak bisa melaku, jadi kita tuh bersinergi menyambung menjadi satu. Kamu membutuhkan saya dan saya membutuhkan kamu. Mas, Piye? yen aku dadi kembang sama dadi apa nih? Aku dadi tawone. Terus? Kembang tak encloki, njur tak entup. Yen aku dadi kampar. Aku dadi sumbune, dadi iso mlebu metu. Mas, Apa? umpama aku dadi ambulan Mas. Ya aku tadi supire to. Loh, lah mayite sapa? Awakmu ora apa-apa. Biasanya ngeblok ngono. Nah, Oh, lho. lihat Coba. Pelambiangan. Kamu tahu ini apa, Dik? Pisang. Pisang ini bagikan saya. Bagaimana kamu bisa merasakan pisang ini coba? Coba. Cokotin sih saya itu. Ayo tiba iki pecet. Papi, Ayo papi dipameri tanggamu ke lho sok romantis. Ini aku yang bojo. Aku jauh entek telu aku.
sesuk metune puno. Ya, dulangan ta bojomu ki. Kene sayang, kene sayang. Gini. Wis tepek. Modelmu itu. Nek wis ngene wis kelingan bentuke. Monggo. Ngerti dulang kok ora romantis blas lho. Ya nduk wis nembang nduk. Lah, sapa sing makan linggo sapa? Aku ngelapir gede iki aku. Apa monggo ya. Mesti Mbak, tinggal dikit. Aja takon susani tangga Nano tanah India kumelyare Taman Sari Nusantara Pelamyangan ya panjemangen ya. Ya. Nah, yo monggo gerajakan jekeno. Nah, yo yuk duit Jalaras Indonesia.
Terima kasih. Sindene ditene loro ya Mas ya. Siap. Nah, iki gilirane sapa jenenge kuwi Budwi kelawan Wiwi Ernawati. Nah, yo. Ya supaya jumeneng pelok-pelok Mas. Ganti pelok. Budwi karo Wiwi, nggo Chandra karo si Mayang. Nggih. Topel wong lagan golek ngomongan. Dike blonjo apa Mbak Yupati tindakan. Awan-awan lunga blonjone pasar paing. Rawan ronjo kangge kurapakitan. Assalamualaikum Mas Kangko. Waalaikumsalam. Kula Mas Joko Kedung Malang, Kecamatan Papar Kediri. Nyuwun lagun bajing loncat kalian lali janjine matur sembah nuwun. Oh nggih. Iki beberapa pamundhut diaturke. Ya. Muga saka Kim Soyan iki njaluk lagun pepeling engko tak aturke sesuk bengi. Ya. Nggih. Wis kadung tak buka ya mene. Nggih. Ya. Assalamualaikum Pak Kangko. Nyuwun lagu lali janjine matur sembah nuwun saking Solo 3 tumut memantau. Ana ing channel Dwi Jolaras Indonesia. Wah, nggih. Nah, iki uga saka salam budaya monitor selalu ning Dwi Jolaras Indonesia. Nggih.
Iki uga disiarne TV Kartosuro. Nah, apa kuwi jenenge? TV-ne iki mau. Nggih. Kartosuro TV. Nggih. Nah, pokoke enek TV sing menyiarkan ya. Ana bajing loncat, ana lali janjine kon milih. Nah, ayo apa Bu karo Wiwi? Bu Dwi. Ya. Lali janjine kok. Lali janjine. Nah. Oke, sing rada anu mantap, rada abot iki kan. Ngopo ora abot? Loh, bajing loncat ku enteng baginya mereka berdua. Nek lali janjine nu abot bang. Gitu Mbak. Tuh kok. Wes tenan abot Mbak iki. Ning sik abot uripku ya. Curhat Mas. Iya. Ya. Yo diaturke garap cara cara Denko. Ayo kok. Nah, kaya pas melu warga laras kae. Lah iya ngono. Kuwi jebolan saka warga laras wiyagane almarhum Mas Eno Nugroho. Ah niku jebolan kon dindi, Pak. Lah iya. Wis dijebol jebol kok cakarane entar jebol kok warga laras. Iya saiki. Sik Pak, sik iki ana sing lali iki. Ngopo? Iki ana generasi seni. Generasi apa? Kene. Iki kersanipun makin joget. Alon arep joget. Lho lah. Kayak cilik amul. Niki ben joget lali. Salim sama anu Bude. Pak D Kangkon. Pak Kangkon. Sini kau kene jangan ra gitu. Ngen gayane kok ya urung turu. Urung turu to mengi bocah seneng tirakat iki ngene iki lho. Takon ana jenenge sapa? Asmamu sapa? Bisa tau. Nama bahasa Indonesia. Oh, asmane sinten? Anggit. Wah hebat. Bocah sakmene sik melek, gelem gawe blangkon dadi budayawan kuwi iso tenan. Amin. Iso dadi dalang nih, kondang kuwi. Ya. Wis kok gelem gawe blangkon jos. Pun sekolah. Bon. Kelas Wah, piro? jos. Masih TK. Wah, cocok. Sa anakku no. TK besar. Wes cocok. Wis tatas titis lho. Kuwi tekoki apa iso nyauri ya? Anake kluthuk tekoki mik cuk ngono tok iki. Kan Islam karo anak adik kaya Bu. Adik kan no kecil gitu. Joget. Sama apa joget? Nggih. Iki lho. Bosone pinter. Bocah sakmene do karo anake kluthuk adoh. Adoh. Dhewe anggota dewan Blitar. Hah? Yang naik sapa ki? Ayah jok kluthuk. Rodok kita ayah jok kluthuk. Heeh. Ayo no, beli jajan. 200. Hah? Lah kok ki ning burine. Ayo bilang apa sama bapak? Makasih, Cuk. Iki putrane sapa? Heeh. Bapak asmane sapa jangan? Bapak. Pak Jabul. Loh, So, Pak Jambul. sepele wae, kok tak jabute dhewe ya. Oh ning kono to tak kruk sampeyan. Asmane bapake. Buka panggung. Bapak sapa? Pak Jabul. Pak Jabul. Oh iya wis. ibuke? Enek perpanjangane iki. Jabul Apa? kajate. Kabul. Ibu. Rareti. Ibu kok ora ngerti itu. Ibu sapa asmane? Enggak tahu. Ya Bu Jabul no. Pak Jabul karo Bu Jabul nek Pak Kluthuk karo Blu Kuduk. Iya. Joget ya. Oke. Joget. Iya, Nanti ini. kalau joget Oh alah nyemoni to, mau nempune sak nyemoni ya sik sabar ya. Enggak, joget nggih. Oke, siap dijajal. Oke. Tutup perkara apik lan eleke ning kendele munggah panggung karo cek iki. Sakmene kendel munggah panggung wah tenan. Anake Kluthuk iki ya, Pak. Apa? TK wis pinter karaoke. Oh. Munggah SD sobone kabeh pisan. Saya malah malah mangku puro. Jajal joget le. Sing sae nanti nek. Oke. Apa? Umure Umure piro? Ya 5 tahun. Berarti pantarane kakak nih. Sak anak kula niki. Pantaran anak lanang. Anak Nggih. kula kalian anak niku kan sak pantaran. Oh iya, mungkin gawene bareng kok ya. Sak pantaran karo anakku bareng iki. Lah nggih. Sing di Sik rencana. Anake lucu meneh anggere diguyu nesu anakku iki. Hah? Anakku lek anu gawe ulah ngono to. Lah diguyu nesu ngamuk. Padha. Mangan kabel. Anakmu debus apa piye jane kok. Jajal le joget le coba. Iya, Ca, cara seraginan ya Le, Pak Bagus. Sapa jenenge mau? Anggit. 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 Laras Prabowo. Niki lah ngenteni kepau. Boleh. Harus energik, oke? Ya, oke. Engko nek apik ben disangoni karo Mas Joklidik. Nah, ojo samar le. Le. Kok wakil lho. Nek di bocahku men dompete le. Dompete cepak nih. Nah, dompet. Nggo dompet, nek ora nggo ngambil Pak. Wis dhisik. Ya coba. Yo, kaya apa? Lali janjine yuk dados garap sing serem Mas Denko. Denko.
jogetmu ben apik gawane Om Sidilo. Lah, jogetnya ben semangat sih. Nanti tak kasihkan lagi, oke? Nih, taruh sini. Sapa ngerti kok kayak gini iso tambah meneh. Lho, ya ta? Ngono. Nek ra malah. Anu tutung sik tak nguyuh dulu. Bapake muni, nguyuh piye? Janjane kowe rei gelagakku rasanya hatiku sujono kowe kencan karo Karen dodok jengking, Dik. Jengking. Nah, osik jengking osik. Jengking dulu gini. Nah, sik ngenteni kendang. janjane hatiku biasa ta iki. Kekno mite kuwi wik, kekno bocah iki si Anggit. Nah, Le Bagus. Iki lek kula tingali karakter jogete iki jogetanmu iki jogetan cakil. Ning hebat apik ya lho ya. Soben wah sama tadi. Ini dibawa dulu. Dari Pak siapa tadi matur nuwun. Disai dikantongi dikanin duwite. Engko ndak dijaluk Om Jok Lidik. Salina. Nggih. Nggih. Di sampean njep ora kene tak lumpukne ngono lho. Ya gampang aku. Ora ngono tegese iki nek dilumpukne aku tak nunut kono. Anu kendele iki lho, Anggit anu apa jenenge kuwi? Lewong genti. Hah? Lewong genti. Biajikur. Ngarani lewong jare. Ngene. Sing nanggap kuwi lho rawani njaluk lagu. Lah kok iki munggah kena dik 50 lewong genti. Edan iki. Ngono. Cah kendel kok. Iya. Urung ngantuk sampean urung ngantuk. Dereng ngantuk. Sik. Dereng. Waduh. Sip ya. Mulai bubuk terus tangine jam piro anu kerinan no. Oh, besok kan malam Minggu, Pak. Ini kan malam Minggu ya. Besok Minggu libur jadi bebas. Diarani destinasi anak. Sini. Destinasi anak apa? Bukan. Diskriminasi. Bukan. Eksploitasi lah. Aku wedi kuwi. Bukan, ini bukan eksploitasi, tapi ini lebih ke apresiasi. Apresiasi ya. Apresiasi. Tadi anak itu jangan dibatasi untuk berapresiasi. Jadi orang delok duit tapi lek eksploitasi itu setiap hari diupayakan golek duit itu eksploitasi. Oh iya. Kan boten. Ora ya. Anggit. Lah Bagus.
Sama tak sama nek sekolah TK. Sangune piro biasane? Sangune piro? Sangune pinten le? 10.000. Oh ya wis, ngowahi anak iki apa butuhe ngono lho. Dadi ora usah akeh-akeh. Wow. Salah. 10.000 ya. Jiro lu Patmo. Ya 10.000. Iki sango sekolah sampean senen ya. Dialang kelas luar negeri sik kober ngopeni dik 2.000-an iki. Lha iki parkir kok. Oh matur nuwun Pak, matur nuwun. Iki lho. Oh alah sampean ki yo ngono. Ngonen lek muni ngono iki. Oh ya, nyala. Oh, nek kaya anak iki sesuai karo kebutuhane aja kakean. Anu utang dik 20. Ngopo? Oke, satu tembang satu Lewong ya. jeneng. Lewong iki pas tembang, Mbak. Chandra karo anu. Mayang, Karo Mayang. Ini aja. Nggih. Nggih. Coba Gus. Nggih, kira nggih. Iya, Le. Kuwi mau 10.000 10.000 iki nggih uang muka. pemanasannya. Nah iki. Ya Mas Kangkol, Mas Kangkol nyale. Nah. Kanggonmu. Kanggonmu. Makasih. Ya. Oke, siap. Ya. Lah dijal Bapak aja entuk lho, nggih main sesuk malahan kok. Ya. Sai. Makasih. Makasih. Iki kanggone Om Gede iki kanggone Om Kultuk ndi? Katesmu ndi? Bocah dolak njaluk tok ki opo lho iki kok. Iki kan kanggonmu iki kanggonku nya, kanggonmu. Gose. Ya. Wah. Balikno 150. Ya lewong ya le ya. Ayo Chandra karo sapa Mayang. Kabeh ki ndelok saka bapak ibuke. Kok iso? Biyen anak jenengan karo Mbak Dwi gawene nyetel wayang terus to. Anakmu ya saiki pinter mayang. Oh iya. Anakku biyen ya ngono. Nyetel apa? Angger aku kumpul karo bojoku tak jak guyon terus. Heeh. Tak jak guyon metu bocah pres langsung iso guyu, gede ya iso dadi dagelan. Iki ketoke biyen bapak iki nek gawe nang dadak ngene sik iki. Cakean sik ngono. Iki elok tenan. Mayang apresiasi untuk anak ini apa? Apresiasi. Ya. Kendel, Pak. Kendel. Sama nape nembangin, nembang barang, karo nembang. Wah. Loh, bisa nembang po? Nggih, terus ajeng nyanyi. ya. Ora apa? Jasa piye? Lewongi piye sama nyanyi yo? Kok kayak bocah ki asline tuwek tur cilik ngono ki. Padane uncek kae. Oh, menungso. Aku curiga lho. Ditesekno nyanyine bener apa ora? Oh, dites yo ora. Yo. Dadi lewong atiku. Wah, dipasne karo lare. Sik. Dipasne lare sik. Yo, ini kan apa? Dadi Wong atiku. dadi wong atiku. Nanonane. Ayo. Oke, nanti sambil jalan ya. Oh ya. Aja karo mlaku ning ndi nggone ning kene ya. Ah ya. Anu kowe Ponine aja metu. anu blangkon ku buka. Alah. Wes. Aku gerak. Besok pinter ya, Nak. Lah, Jogete sing pinter. Cocok susah. lho, kuwi ngene terus iso pinter kuwi blangkone ya ngene no. Ah, pinter sok ya leh gendaan. Kok mesti aku. Ya. Aku iki wong resik. Yo, jajal lewunge. Irama standar. Apa Mas? Anu irama standar. Irama standar. Jogete Mas. Dibimbing ya, Nduk. Ngapa yang? Nggih. Ngapa? Nggih irama standar. Ya standar ya. Ora kenceng-kenceng ora gendho-gendho. Ya pasti kenceng. Wis kulo tak notasi. Ya, jajal kaya ngapa? Anggit wis pemasukane nek wis pira? Entuk duit pira le siapa wis? Lah kaya mbok kon ngitung ki ya ngopo lho. Ora tak genepane ngono lho. Dompon pas. Pakai mic, Nak. Pakai mic. Uangnya berapa? 300. 300.000. Punjule pira? Punjule pinten? Muncul ya. Punjul 30.000 mau. Heeh. Sesuk buat anu tuku napa? Sesuk tuku napa? 370. Sesuk Coba, tembak Le. apa le? Iso cap jigia lho tak tuwa apa sisan. Enggak Wis ora usum cap jigia ya. Enggak tumbas. Napa? Paketan. Paketan. Ya ora apa-apa. Tumbas paketan ora apa-apa, tapi nggo ndelok tutorial tari mbok nggo ndelok nenek cek. Oh, wow. Ora ngerti cak kuwi. Ya. Nek huruf X ngerti. Ya.
Ya cah kendel Raja Mak. Nggih. Aku lek cah kendel iki anu melu seneng. Saestu kula. Bakal lek budaya dhewe iki ora bakal punah dipangan karo jaman. Aja meneh kok si Anggit, anake kluthuk iki kendel, Pak. Kendel apa? Wedek iki nyolong nggone tanggane iki. Waduh. Saiki rong metu di penjara. Ya, coba Dok, lewong Dok, coba. Yo, Sip. lewong. Bersama adik-adik. Goyang. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Kale. Terpilih wong atiku, mangkringamu, sepisan ketemu. Wong klebu setilaku, godo ati, rindu siang telu. Inun dan jiwa raga, tumpah rasa, rasa kamu. Leluya sepera, kadang bisa mulungi aku. Tapi sing apa jenenge cah cilik nonton wayang ora iki yo pirang-pirang jo iki di sebelah kotak ning dadi wayange esuk mben awake dhewe iki ora bakal punah. Atung-atungane esuk mben lek gedhe dadi wong sukses kabeh ya, Le. Amin amin. Dadi wong sugih kabeh Amin. nanggap wayang ya esuk mben. Nggih amin. Wis sunat urung, tetak urung. Oh sampun. Oh tereng. Oh Wah, iya. bayar makin ke jenengan tukane sugih nanggap wayang awake dhewe iki sik-sik ora wis. Ya sarane anak-anak ya. Oh iya iya. Awakmu ki Nanggap anak ya itu. panjang umur, kowe iki sok bakal 200 tahun lagi. Wah, Sopo? 200 tahun umure. 100 tahun, sing 100 tahun mek tele-tele ning amben. Mek kelop. Amin, amin. Amin. Awake dhewe iki Panjang umur ya, Mas. awake dhewe iki 80 ispol. Mulane manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang. Dulu. Manfaatkan masa sehatmu. Sebelum masa sakitmu datang dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa surammu datang. Gitu. Manfaatkan masa cantikmu sebelum Masa tuamu tawa jelekmu datang. Berarti manfaatkan mumpung ayu idol. Wah, kabeh dikai. lah ngono mulai dadi wong ayu ki aja kemayu ya. Kemayu. Watese wong ayu wedok ki pirang taun to. Oke, nomor kali ya 50 tahun. Lah iya. Sampeyan 50 tahun jarang sing gelem muman sing enom iki wewehno. Setakono lho. Setak. Ya. Masuk. Sabtu pagi Hey.
kasih, Cak Bagus. Nggih. Matur nuwun. Kasih Le. Sip ya. Sip. Sementing aja lali, mulai ngundang bubuk, nggih. Oke, Salim. Oke, Salim. Sesuk ndang ning klewer golek blangkon. Salim, Salim. Nggih. Ini Cak Bagus, kene. Kayak bubuk pinter ya, Le. Luar biasa jos.